Ini udah benar sesuai titik, Mbak. Titik, Pak. Oh iya. Cakem saya keblowok, Mbak. Pak, tadi habisnya berapa? 42.300. Ya, nggak ada uang cash lagi. Nah, terus gimana, Mbak? Kalau bayar pakai Mi bisa nggak? Oh, saya nggak suka cewek. Oh, Rahman. Anak aku. Gendeng kafe wong-wong iki. Sosok. Oh. Gendeng tapi loman, Rek. Wah, landang, deng. Kok ini ditukono sepeda, cik. Penak kok. Gak di rumah belas ini, malah rusak ini. Ini apa ceritanya? Rating delewer dawong ini, ya. Ini pisan. Kok iso lampu ngarep sampai oh, ngono iku, ha? Wah, landang, deng. Kok gak ngergani aku, kok ini? Kon iki lho lek, Duk. Waduh. Maksudmu apa, Deng? Aku kan ngomong ning awakmu, gak usah ngejak aku saingan. Delon Dimas ngejak. Raimu lha apa metu karo iki, ya? Kon metu. Kon iki sedina ra ketok metu ambek iki, yo. Lho, kon ngerti kon. Kon. Lho, ngamar iki kan. Astaga. Bapak kok kasar sih, Pak? Hai. Kamu kok malah belain dia sih, gak belain aku? Ya, emangnya kenapa? Emang kamu siapa? Emang kita ya, kita ini apa? Gak ada apa-apa kan? Waduh. Ayo dong pulang. Minta ternain dong. Cekit-cekit anjing. Apa ini? Aku kalah karo gendeng. Dorong Dimas engkau. Aduh, cancuk. Ae. Goblok, Ma, apa sih, Ma? Apa sih, Ma? Kamu diem, ke? Deng-deng, kon lek ngejak metu anake wong sing ruwaya, jantuk lek ngono. Awu, goblok lek ngono. Apa kon? Ngomong tak aku ne. Raimu ku sing ruwaya lek ngejak metu anake wong. Wis kon ku gendeng. Aturanmu karepe dhewe, gendeng nambahan kon. Kamu pisan. Pa. Kamu wedok. Metu aja bengi-bengi, mulai aja bengi-bengi. Sing ruwaya raimu. Ben po'o. Ben po'o, ben po'o. Tak sikat pisan kon go. Kon mamae ngenteni ket mang ndek kene deng-deng. Iki wis jam piro? Jam piro, Deng? Hah? Kon iki. Apa kon? Sopo sing ngongkon ngejak metu anakku mang? Udah, Mah. Kemalam. Ya makane iku lho awakmu ojo gare mamae emosi goblok. Mamae ngenteni ket sore ro aku ne. Kon lapo? Dijak metu gendeng gelem, ha? Eh, tadi gendeng udah diajak pulang enggak mau pulang. Kon aturanmu dhewe, he? Kon enggak perlu jancuk. Tak. Iya. Heh, Sita. Apa? Kok awakmu kok merengut, ae sedih, hai? Sopo sih sedih? Aku lagi bahagia kok. Kon iya apa sih? Bahagia cangkemmu wong. Ngene ono cangkemmu. Dhisik ono cangkemku. Ngono. Lah iku. Lah. Ora ono ket mang cangkemku meneng ngene kon momor ngono. Heh, Sita, delokno aku. Delok. Kan. Ora, ya wis bawaan lahir iki koyo ngene iki. Apa sih? Ora sik ngotot erek, ya gak sasne ya ono. Ya ono lah problem. Apa iku? Gak perlu ro awakmu asline. Tapi aku pengen ro. Anjay. Anjay. Ngene lho. Kumang gendeng iku rene, Cuk. Terus ambek Adisa, mbuh arek loro ku mari metu paling karo aku. Hah?
Awakmu cemburu ngono ta? Lah ya opo maneh lho. Oh, selama iki kon nyenengi anake Mona. Iya. Kira-kira cocok gak sih aku ambek Adisa? Gak. Anjay. Kon kok ngono sih, Cuk? Deloken raimu koyo tempong ngono lho. Aduh. Lah raimu kok ngono. Iya iku kon mang li. Kok iso koyo ngono iku. Gak tak pijat kon kok. Kon wis tak bayar, gak usah kurang ajar. Gak iso iki nek terus nek koyo ngene iki. Rokok aneh sampe gak iso. Ketawan sampe bengi ngene iki durung mangan. Ndak iso iki. Aku wis gak betah dilokne arek-arek terus. Sing kiri lah gak gablek duit, ganteng tapi kiri. Oh, apa solusine? Iso. Solusine iki golek pesugihan ning dhuwur kono. Jarene wong-wong ning kono kok empani angker, enek wit gumedi. Iso nggare wong sugih. Apa iki ya jalan satu-satunya ya? Koyoke perlu tak cobai. Gak betah aku nek ngene. Wis, tak tekad e. Tak golek pesugihan aku. Kamu bisa di masa mor. Kumon. Langsung digas. Iki jane wit gak nang teko teko iki aku gak mau. Lho. Wah, ini wis cedhek iki mbane. Kok kayaknya sing celuk-celuk iki. Sik sik sik. Sebelah ndi iki jane? Mosok iki wit e gedhe, rimbun. Pasti iki wit pesugihan iki. Woi yo, suarane kok kono iki nyelot banter iki. Wis tepak iki. Gak usah kesuwen langsung aku njaluk permintaan kuwi. Lah. Lah iki wite iki. Mbah. Assalamualaikum. Mbah. Assalamualaikum. Waduh, lah kok gak enak jawaban ngene iki. Apa salah wit aku iki? Oh alah, kat mau wis munggah atuh-atuh mosok keliru. Mosok kudu golek neh ya wong. Apa iki? Loh. Apa iki? Halo. Mbah? Apa iki? Ngono lah tenan. Enek tiba iki. Halo. Mbah? Tes 1 2 3. Apa iki? Loh, ya kok mulai canggih iki. Wis wayahe sambat iki. Mbah, kulo niki ajenge sambat, Mbah. Kulo niki sampun kesel. Dadi wong melarat niki sampun kesel, Mbah, kulo, Mbah. Sampeyan nyuwun syarat nopo mawon kulo turuti, Mbah. Sing penting mboten pindah agama ngoten mawon. Opi. Lho. Nopo, Mbah? Opi. Yeah. Roti. Opi. Oh, alah. Kopi. Nggih, setunggal kopi. Nopo meleh? Ya kok jangan. Jangan blendrang. Ya kok panjang. Napa? Ya kok panjang cocok. Oh, sego padang. Nah, cocok sih. Nggih. Sampun, kalih niku mawon. Iya, nggih. Oh, nggih Mbah, nggih. Sama nyuwun kopi, kalih jangan blendrang. Kok jangan blendrang. Sekul padang. Nggih. Pun niku mawon. Iya, nggih. Oh, nggih. Kulo padosaken riyin nggih, Mbah. Nggih. Wis, pokok kulo dadi sugih mboten napa-napa, Mbah. Saman entosi 5 menit mawon mboten sasuwi-suwi. Langsung COD mriki. Nggih. Nggih pun, Mbah. Saman entosi mriki mawon nggih. Nggih, monggo. Mosok gak mlebu wan mlebu iki. Agil. Kon iki lha apa sih ganggu aku main biliar teh. Wanpul malah gak mlebu. Kon iki lho sing lapo. Kon nyelot suwi tak wasi-wasi kok tambah gendeng ngono. Lho wong gak enek mejane kok kon ngingani. Nah, kan gunane ndek utek. Iku digawe imajinasi. Aduh. Nek iki imajinasimu wis keduren ngono lho. Wis kon lapo rene. Tulungan aku nyilih duit.
20.000 wae lho. Duit mana wis apa? Wis to, bar iki aku duwe rencana sing wong-wong gak ngerti. Kowe mesti tak ciprati ngono lho. Ciprati kan dhek ingin jolak jare. Tak adikmu dhewe. Cok gak nek duit receh bisa. Tak mumpung tak susuk ni. Balikno sesuke. Iya ya. Balikno aku mereng pas satpam terno aku. Aja mok terus nih lho. Nyelot duwe Mas kok tambah gak karu-karuan ngono. Oh, ketak iki malah gak mlebu. Hei, mbek nyambi. Kon apa sih, wis pijeten lho. Kon iku yo penake wong bayar mek 5000 kae lho. Sopo bayar 5000? Yo kon. Kupingmu yo rungokno. 5000 iku mang gak kabeh. Susuk 3000 cuk. Iku tambah nemen. Lah jeneng harga dirimu sak mono lho regane mek. Aku lali. Lho, tak golek muter lah kok ning kene. Sopo aku ta? Aku. Gak iki ketek ana iki lho, ayo lanjutne. Apa lho? Lho. Kon mau jaremu pijet 8000. Susuk 2000 gak mau balikno langsung ngalih nyandak. Blek. Aduh. Sampeyan candane kok barang. Sik ta, sampeyan niku mek bayar 1000. Walah. Buta warna kon tibakno, gak ngerti dhuwit. Kok isoke lho? Jelas-jelas kon niku tak kei dhuwit 10000. Susuk 2000 gak mekno wis. Ayo pijeten aku maneh. Sampeyan sing rodok siwer. Kon bayar piro? 5000. Susuk 3000. 2000 berarti. Lho akeh aku 8000 kok, duit wis 10000 kok. Sik ngotot. Wis gara pentangan lurung lho. Nah, duh nambah kerjaan iki gak wong iki. Rem lapo ngono. Wis gak perlu tahu sampean masalah arek lanang iki. Waduh. Lho, aku anggitmu gak lanang ah. Iya sih ya. Apa? Kok niku jos setengah-setengah lek wis pasang rai kayak buta cakil ngono ku cerita. Biasa masalah asmara. Asmara. Apa emang? Aku kepo banget sih. Lu tak antem kursi lho kon kok lek setengah-setengah gak nang cerita. Lah aku lapo nggo kursi kok ora digawe lho. Oh iya, gara-gara ketek iya, malah lali aku. Apa enak apa? Ya apa ya ceritanya, tekan dia enak ya. Tekan dia enak-enak, cerita enak. Itu kan awal lu. Gak usah kesuwen ayo. Ya sih aku golek celah isin ta aku. Aku transparan iki. Ngene lho. Gendenge mang metu karo anake Mona. Wis. Wis ngono tok. Lah apa urusane mbek awakmu? Ya aku cemburu lah. Loh, kon seneng Adisa? Lah. Kok gak sadar diri kon? Wong prejengamu koyo prengsengan sawah ngono kok. Waduh. Lah iki jujur lho. Ya gak usah nemen-nemen rek jujure, mbok jujur dek omae. Apa nggae status sindiran aku ngono lho, cuk. Gak usah ning ngarep rai ngene. Wis mending ngene gak ngomongne ning guri. Mending ngomong ndek buri lah, aku cek gak ngerti arek nyindir sapa ngono. Goblok iki. Lek roh kok kanca, kok omongane wong, buka tambah loro ati kon. Gak mungkin. Waduh kok enak kon han raimu ngrungokne mbek miset cuk. Tung gibah lho ya sik dikon micet ta rek. Wis kon sadar diri ae wis gak usah ngarep marwane Mona iku. Waduh. Lah kon gak ngerti ya Dimas ya seneng mbek iku. Tambah kan dadak. Kita pacali raine Dimas ini. Abot-abot saya ngamu wis angel iku. Ayo han terusan. Cinta yo gak memandang fisik. Ya buktine kon ditinggal kok. Iya juga sih. Kon iku selek gak duwe duit. Ngotot pisan. Ayo terusan. Dimangi pohon ganteng tuwe. Kaya lek koloten. Kon wani ngelokne aku. Ayo han pijeten kek iki han. Mang kok koyo kereng-kereng. Saiki. Enak, Bos. Enak. Raimu bayar mek 6000 ning aku. Ya opo enak. Engko tak tambahi. Yo iki. Tak menang. Susuk gak? Gak usah. Gak usah. Gak ngerti aku ae. Bayar mek 1000. Mbah, ngapunten nih. Iki mau rodok telat, soalnya sego padange mantri, Mbah. Lawe lengkap niki. Niki lho, Mbah. Loh. Sego padang. Wis sama nedo. Niki lawe pun pepek, Mbah. Cabe dicuci tadi. Napa, Mbah?
sambel ijo. Sambel ijo. Nggih lho niki sampun wonten. Ya wis. Aku kariho. Aku maem pi. Oh nggih nggih nggih. Nggih pun, Mbah. Nggih nggih. Nggih pun sampean ndang ndo nggih. Ajawi. Oh. Lho. Sik. Lah terus duwe kapan iki mau? Duh, lupa nih gak takon pisan iki mau aku. Mbalek neh iki. Loh, sik, Mbah. Lah duwe kapan, Mbah? Ya iso e bantal. Loh. Ning iso bantal. Geli sih ra, Mbah? Iya, nah. Nggih. Wih, tak akoni sama sekti, Mbah. Nggih pun, Mbah, matur suwun. Iya, Le. Canggih ra, Mbah. Lah, nek iki engko aku sampe sedo sugih. Arek-arek tak datik no babu kabeh. Perumahan iki tak tuku kabeh. Agil, Gendeng, Satpam, Mona, atekno pegawe ku kabeh. Nek sampe gak gelem, tak tuku ndasi stok-stok mesti diwehno ngono. Sik usah kesuwen, tak incingi ning sor bantalku, langsung aku dadi wong sugih. Oh, piye? Nang iki nak bungkus ojong. Ada enak ya. Dek. Apa? Konsep tetap ngotot ah. Ngotot apa? Ya karo anake mau nego. Ya tak otot lho. Wong aku dura ya. Tak eye lambe aku. Waduh. Ancen jiwa pejuang gue nih. Terus caranya ya aku kan ngeyel. Wong saya cari bek Gendeng. Po. Ya tolong aku. Napa kok aku? Ya omong nae neng deh lek. Wis ngene omong no aku ku minta maaf. Karena aku manggelu tambah re. Nang Gendeng iki. Kok neng Gendeng ya neng Adisa lek Gendeng urusanku lho. Ya pokoknya duwe isih lek aku ya. Cukup ngi titik-titik duwe wis kono budaloke ngono nah. Oke. Engko lek yo dikei sem han. Lek berhasil. Tong budal ngono lho. Somongno men jauh sepuro tok ae. Yo diterusne mesete lho. Iya. Selanjutnya ya. Wis tak bantu sik aku. Aduh. Dadah. Lah iki. Bismillah. Dadi wong sugih. Kumugo sini sa'em buka ya alon-alon ya kaget aku ngarep tadi wong sugih selap iki nopi weh jang lah kok kosong gak bener iki gak bener mana iki gamrong puluh oleh kong ini bayik lah ini aku ya pusing mana mbak demit Gendeng kayak mau gak iso gitu jarnya demit kayak mau gak ngerti wong peteng kok cik digarai ya cik kapusan nih tak golek aneh dancuk sego padang mbak kopi lumayan rong puluh ewu pok panggah urip udah di apus-apusan nih cok jalan Aduh, ada gimana tak ada ada lagi kamu gak usah nyogok aku gak bisa kau patang karo kopi gak mempan leo urusanmu ambil urusanku durung mari apa sih oh balap karung anyang-anyangan iya po engklak engklak ngomongnya bisa jadi ngono lho. Arek Gendeng kok ngomong bisa jadi ki ya apa sih? Oh iya. Lompat jauh. Eh.
Pocong. Sing kena kondeng. Anjay, serius cok, arek cok tunggu keris cok. Berarti aku kudu ndang ketemu ambek Adisa ambek Gendeng cek entuk duit. Anjay. Cok lah ini semua wadahin kan. Agen jangan ngetutnya gak lo kok mau. Jangan dele, roh alamatnya ini bahaya cok. Rahimu itu jangan. Apa lagi Blek? Maksud darah rendah cok. Cepat dulu Blek. Lo entah aku tak dungo. Allahumma ya. Bismillahirrahmanirrahim. Kok udah tepar malah naluri. Iki demi teh. Hei. Raimu duitku mau balikne apa ora? Duit apa, Mas? Ya raimu wis tak njaluk kopi, tak tukokne kopi, njaluk sego padang tak tukokne sego padang. Kudu aku sing mangan. Loh, lah kowe kok cik wani ngapusi aku neh? Gak ngerti wong peteng kowe. Wong peteng kok digarai terus.